Bintang? Iya deh, Janji Setia. Lagu koleksi terbaru. Janji Setia. Janji Setia kuwi tegese apa Mas Bintang? Nek wis duwe janji kuwi ya sing setia diugemi, aja mung gawe janji tok lebare lali, dosa. Nggih, lan mbok bilih saking para pamirsa, bapak-bapak tamu undangan mbok bilih ngersakaken lagu saged sesambetan kalian kula sak rencang semonggo ngersakaken lagu napa mbok bilih kula saged kula pinangkani. Mangke nek menawi kula dereng saged kula tak wangsul gladen sik terus sesuk sowan mriki malih. Nggih, monggo pun serat Pak. Ngersakaken lagu napa? Napa mawi WA mangke WA-ne jenengan mang lebetken WA kula. Nggih, mangke langsung mawi ngeten iki. Nggih, monggo saged lagu napa kemawon mbok bilih saged pinangkani alhamdulillah. Nggih, semoga sembari difikirkan untuk lagu berikutnya satu persembahan dari Gagak Hidayat. Wiyogane iki benderane apa? Bediga Selaras ya. Janji Setia, Des. Ayo, hei.
ya, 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 cek, cek. Ayo ya.